Ya. Tambah papat siji loro. Tambah kalih malah Mbah Dona. Oliane go ngulon. Lebak latar. Sing kono di tak isi patang kan rong kintal iki sebelah. Wes yo. Jatuh-jatuhan mendungnya si Toto. Siapa ini? Siapa ini? Oh alah. Biasanya itu? Ya. Kok ya lali itu aku mbi? Lihat ini deh. Cah bagus ya, cah bagus ya. Ayo lewen dua le. Gelem nak dua para re. Apa ndak ireng? Kenapa pesone iki anyar? Pesone mbok dikono ndi? Pak sopere kan ndur gelem apa? Ape ngombe kok. Iki nang anu geser kulon sitrik nganu. Engkel mung kok dadine iki disono tengah ya. Dadi ler. Ba, jamene ngler apa gelem nyurungi? Aku ngomong beli umi rek. Ora dilar. Kulon ge sitrik le. Sopiri Ben, sopiri. Oh siang mene, kon mene, dungaren mendek bahkong rek. So i tengah bae, siang mene, tumbeno. Lali paling wonge. Cuacane ya rada cerah sih. Tapi siang mene. Padang. Terus. Enggak lah, yang penting di tengah kosong. Hup. Oleh ya, bagus. Sangoni, sangu kok terus ki lho. Dek kapan tebak tak punya ngoni. Bodoh sepisan. Nanti kon ngekrek ta, Om. Alatnya kan udah masa gerak saya gerian. Aku pak sopirnya sih tak kena endur pada hilang gantengnya ya re. Terus kisat ke piye? Belum randik ini soalnya serendeman. Ada cerita randik ini. Lagi rendeman. Terus dari mobilnya dia ngecobles. Bletok jari tante wi. Yo niki. Lah terus. Lho wis. Dicopok. Sing di posting Mbak Tati kuwi katake. Heeh. Yo tae. Yo iki Mbak Tati liwat ki. Ono engkel goling ngono ya. Yo iki paling. Oh alah. Supire ugal-ugalan. Iki motor ya wis. Bane wis njaluk ganti. Sekoke malah kene. Ana nang wae. Lakone donya, lakone donya. Waduh, kene iki aku. Jebul omah. Panen lagi panen kok ya ana wae lakone donya. Ayo Le, digetno Le, nggih nglamar cewek Le. Lho, lah slot-slote gak ngono to Le. Rodokno nganu pojokno, ben kamot loro. Lah pokoke digosno. Lah. Kalih Mbah, kalih. Tapi rada miring to. Lah ya takon miring Om Beni takon ngegosno bokonge ora digosno iki kok. Saiki tak nganu kok. Do tak rawai digelung kok. Oh iya. Sampun. Nggih. Enteng ya Ben? Ben, enteng tak? Abot kahanan nih. Abot kahanan, ah cocok mantel. Abot kahanan nih. Hati acar sidak-sidak. Acar-acar sidak-sidak gak apa-apa Ben? Sing meme siap gitu. Wah, ambil diet.
Aku manut pokoknya siji-siji ya siji-siji, loro-loro ya loro-loro. Gereta-reta harus coba umprok, bro. Pokoknya ini nganu om, jangan gabain nak ambil gendong Bu Tata ya om ya. Bu Tata semono kok. Gendong gabah kan ada duwite. Ada duwite, ya wes ya. Tak gendong ibu ada sengene. Ah, senengan ora kolan, lanjut. Wes, ono. Satu-satu. Ayo wong wis ya. Halo. Sopo? Wis teko pelaku. Iya. Engko, kok nek aku ngulon nganu ya? Motore, kok dulu, Mas. Bu, kok ketoku. Bu, nek aku nganu ngulon kok nganu. Kakak kan mandi. Pokoknya di pulangan sih bagus kita ketok nih. Coba nanti ono cewek si naksir. Wes lah ya. Penting orang bobo rek. Rekae siap meme malah diundang no bolo. Eh, lah piye rek lah wong buka pemindah kok. Apa kerjane kowe ya ra sida. Lah piye? Wes delok kas aku ya lungo ne. Wes om. Gilek bakso. Aja mbobo. Aja mbobo, Blek. Pakaiane ngalorke. Pakaiane ngalorke. Mendunge kidel acak ditoto ke lho. Aja mbobo, Blek. Azila. Sudah wes. Gemblong no Benji malah urung siap. Pengin ngelamar cewek. Ya. Tambah papat siji loro. Tambah kalih meleh Mbah Dono. Oliane go ngulon. Lebak latarane. Sing kono di tak isi patang ton rong kintal wis loro. Esyo. Jatuh aduan mendungnya si Toto. Itu rupanya itu ya. Rupanya DB. Awan ambi orang awan ambi esok kan ya. Sop itu. Gapai DB yang sama. Padahal singgara podo ya. Iya. Bidu rabu. Bidu bat ya. Wes yo. Merone dingin to. HP-ne kita ditinggal saya lah. Cuma acara mesti ngucuk-ucuk bris. Biasanya ra mendet mriki to, Mbak? Bu. Biasanya ra mendet. Ah, oke. Ngene iki piye om lakone om? Ya njaluk bayaran ge sing ngene. Kok ngono wong trulu-trulu ngetok plastik, ngetokno mantel barang. Bu Tata. Ini jelek bayaran. Enggak aku. Aku ngeterno ya rene wong kok. Ayo om, wis om. Aku butuhe tak selehno. Lereng. Silau guys, silau. Lereng. Iki sak teban awan. Kitili-tili. Alas. Kaplok Bu. Apa kaplok Bu? Paling ya terima 2000 le, wi rasa esen-esen dan ewo-ewo. Bisa ya terus meluncur mulon. Cewek Bedi ngisi-ngisi nih. Lapo. Aku neh. Dah, mendung tenang. Mendung tenang. Eh. Mendung tenan piye jal ngono kuwi. Bangun wis ning ngono iki aku wis. Wong wis dikode-kode Mbah Kong. Tendang ketendang. Ya
le, ngulon le. Selepan. Pokoknya senok ini urusannya Bu Tata ambil Bule Umi. Kalau ada nih? Loh? Iya, sehingga aku ngelar dek nih, rimalah orang aja ini. Ayo, besok kan enak, Mbah. Kok timbangannya kan juga Mbah Renong gitu? Oke, sing mau lo yang dapat gigilkan. Iki lo, kumutah, iki lo. Re, sumpah jeres lo. Kayak koyok belalang tempurku, kayak manu, mantar tempur. Kebul-kebul. Anakku mau kapan, Om? Loh, Om. Payah-payah tinggal bergawe. Silar ya, karmu, mbok. Kelompok no karmu. Lanjut lagi ke Marisa, emosi yang separuh di Gunung Selatan. Mari meluncur nih bangin yang selatan. Di kontakku mau. Wes, gue belak. Gue wong anu, ceketar. Luncur. Lanjut, sudah sampai selepan. Udah ditumpuk mriki, Kong? Sekno kono. Ditumpuk mriki. Lah dinglek ku ndi ki? Ya, dinglek. Lho, biasanya kan lebih lungguh le. Hah? Aku Pak Katon rasan. Iya. Yo le, wes le. Aku ora mudeng. Bobo plong bobo plek. Wes le. Heeh, Mbah Dono, sing niki bobote sithik-sithik ora kaya mau. Lah niki sate tae. Lah yo niki sate tae. Wah, iya cocok miling nggih. Bobot nganu. Bobot sing nek Mbah Suni ja. Nggih. Ana ndek wong kentel. Wes le. Neng tebakne jenengan asine entuk pirang sak Mbah Dono? Kira-kira. Ya entuk kuwi. Asine Mbah Sulijah kuwi lho biasane entuk pira? 8, 9. Lah iki mentuk 14. Ha iya rek. Kayak ya meh lipat loro. Ya ni kok. Wis sing gitu. Lah ya nancur ketaneh, nancur ketaneh wae. Kuwi orang tuwa. Ayo. Nek ra bekas tikus. Bekas piye? Yo, ora mesti. Wes le. Lah, nek biasane agak entuk 20. Gak tau entuk 20. 16. Ah, ngene-ngene ira, kandhani kok jos ketan kok. Grendel apa ora? Wah, tekan kene nungkep. Sumuk. Kipase ya tuh ya. Nek kipase. Ono. Wes le. Masalah nang kae kabeh. 13 kintal. Lah iki kok piro? Sing niki dereng tak total. Pak Dono ku nggo sing kidul. Lah sing 14 sak iki nggih wis luwih ja. Enggak sing gone Pak Dono ku lho. Lah ngene iki. Oh iki. Kurang bar kok. Darong kula sak. Sing cara gempang titik wis lek sing Mbah Sulijah kuwi. Heeh. Yo ora kan ukurane ngono ya kuwi iki. Asile. Luwai. Wong kuwi cara kasarane. Wes le. Kaceo 2000 ngono kuwi ijeh iso ngimbangi pari ini. Soale hasilnya iso apa. Slot-slot do nandur ketan kabeh ramangan beras. Ketan gitu. Man ketan. Nah. Pokoke los ketan. Nah, hasilnya jos. Padune ya nganu sponsor ketan Grendel. Wes le. Iso momo ya sik to. Mbomo ra usah momo malah. Mbah Dono anjenan rong tahun lagi panen iki. Melu-melu kepangan nomo. Barang kuwi apa marane? Iya. Bajang kerak.
Bajang apa jenenge? Ini bajang, Pak. Kowe iki lanang bareng. Mas Le. Awite wedok-wedok terus yo apa marai. Oh, gara-gara niku dibajang. Ya, Budarmi terus Pak Damuse. Muise. Kowe nomor papat ya? Nomor. Lah iya, papat. Nomor 6. Hah? Nomor 6. Nomor 6. Tukul Mbah Dono terus tukul lek priwi. Heeh. Berarti lek priyo gombak. Bajang kok gombak. Turun gombak apa? Lah ini bendi ora mesti dawu. Nang gak apa-apa lek sesuk nek potong. Wis lek. Nang gak ponata. Sesuidak ngono kok. Sesuidak. Oh, kowe mau katul lare ya. Ijek tak anteni. Oh, alah baterai wis 20 rek. Eh, ngono iki. Kate apa men apa dibayar emoh mbi mboke ngono ya. Duite diweh nang mboke berarti di store nang mboke. Cah pinter ya. Mari ditotal dulu. Wah, mendungnya acak. Mendungnya acak, Kong. Ben, jalo bagian warna Ben. Dicoba di mana? Ya. SPN mem balik apa nong kene? Petunggu wele. Pengiwangi kae. Lah. Acak mendung dan dilasi. Wah, kidul kulon kalau mendunge. Ya Allah. Kidul kulon pemirsa. Mendunge. Wis ngono kaya pemirsa iki mau kegiatanku nak panen ini kita bisa nguli setiap hari nimbangi gabah meme pokoknya awake glowing alias hitam mengkilap. Terus kembali ya pemirsa, terima kasih sudah menonton channelku. Terus jangan lupa yang baru menemukan di like, di komen, di subscribe, ditutul tombol loncengnya, notifikasinya ya pemirsa yo. Ditunggu video-video dariku selanjutnya. Terima kasih. Nyakali Pak Ane, ra gelem bonceng no malah.